Aku kok enggak terima honor ketoprak. Hah? Honor ketoprak. Honor apa? Ketoprak. Arep entuk honor ya sak ngarepmu, arep ora entuk honor sak. Lah Mas Fajar oleh dum-duman lho. Ya, gelem 50 ra gelem ya minggat ana. Rahasia sok karo duit. 50 ya mayan kena nggo tuku nguyah. Ayo nggo nguyah. Ah, ki mau. Ki mau wis nembang. Ki mau ki wis pesen karo aku ngono, lumantar WA. Mbo, Fajar iso WA. Iso. Saiki ana HP sing dienggo tunane trawi ana-ana. Oh iya to. Ngendane dipecet suarane A P ngono kuwi. Dadi dhek iso nulis. Oh nek ora ya nganggo swara. Wah pancen canggih ya. Canggih dadi dhek iki ora usah karo aku wis sok WA kok. Iya, ning ora tau tak balesi wong aku semelang nek ora iso maca. Kuwi engko ki nek dipecet memuni dhewe suarane wales balesanmu ya apa. Heeh. Dewe arep nembang putra Nusantara no. Ya dicaosi wekdal. Ha iya. Nang sinden-sinden kowe kene iki wis nganti mlukok. Mula Mas Fajar. Yo Mas, engko tak sangoni Mas, aja kuwatir. Yo. Es yo alon-alon langsung jangkah wae ora apa-apa rasah wigi-wigi. Entuk sirah piyaga ora masalah. Aku sing njaluke ngapura, langsung des ngono wae. Engko nek semaput rak ketara. Senengane kowe ora. Rasane kuwate. Kowe werku dorohe lho sikile langsung duncalke sikile. Heeh. Yo, Pak yo. Iki kete gonta ganti. Heeh. Lho kok loro iki? Siji sing siji bapakne kok. Kowe iki sembrono ora. Ayo di anu, swara sampeyan niku teng kuping kula niku selalu berdengung. Ing atase tunane tra kok suarane apik. Iya. Napa nggih, Pak? Oh, kula mboten kok gawe-gawe. Ciri khas swara Klaten niku ya sampeyan niku. Monggo. Anakku sing bagus. Niku jane wonten pamundutan, Pak. Apa? Sing ngandhap. Heeh. Pamundutan utawa gandrungan. Gandrungan karo sapa? Aduh kok niki. Kuwi yo aneh-aneh lho. Ayo paham-paham ae. Nek ya ora apa-apa tak turuti, tetep ku panjalukmu tak turuti Mas Fajar. Gandrungan karo sapa? Yo. Arep milih ning pekewo. Ora usah pekewo, ora apa-apa. Ngono nek ora gelem tak begekenge. Di begekenge digampangi. Yo. Milih yo. Jenengan pilih ki mawon, Pak? Mah. Ma aku nek kon milike ya nek kowe selera nek ora. Lah ya mesti selera wong ora weruh kok kowe. Sing bedake ora. Ayo jenengan mang nyebut jenenge ora apa-apa. Sapa? Apal kok sampean? Ya. Sinten nggih, Mbak? Aku wis ngerti aku. Aku wis ngerti nek pikiranmu aku wis ngerti ya. Mesti ngarepe tulis nganggo T ya ta. Lho kok preso to, Pak? Ah, ayo Tin, wis rasa dadak. Ayo, kowe lagi laris kowe. Yo. Normal karo ora laris pokoke. Ayo Tin, ayo. Kula meneh. Hah? Saya lagi. Loh, jangan bilang begitu. Justru kamu itu diminta orang banyak itu karena mereka sayang sama kamu, suka sama kamu. Apa iya? Oh, apa iya? Ya. Pripun Mas Fajar, ketemu lagi. Iya, Mbak. Hadap sini dong. Kurang ajar kowe, kurang ajar kowe. Kowe gawe dolanan wong ra weruh kowe. Lho, ora lho nek kan kudune dia peka terhadap suara to ya. Ayo. Nah. Ada, yo ya ngerti ya. Aku nang ngendi, Jal? Nek ngomong dalem iki dara kowe. Digrayahi wae Mas Fajar aku. Engko nek eh tak omongi to, engko nek kleru kowe muni aduh tak kira gelungan nek ngono. Oh, niki anten crita nyata, Pak. Apa, Mas? Anten crita nyata. Dados napa nggih rencana tunani tren niku lara napa nggih alumni Man Klaten. Man Klaten ora mayoritas nggih weruh sedaya. Lah kanca tone mlaku rak mejewu, rak ngeten. Nyampuk lia-liane malah tekan alamatnya bareng ya, Pak. Alamat ngendi?
ngendi? Ya alamat mereka. Nek wong ngono alamate apa? Onten. Alamate ngendi jal omongke? Mriki. Kowe ora mancing-mancing tindak. Polo lho. Alamate moto ireng ngono ki. Heeh. Oh. Ya nyambluk sak. Ya, arek gandrung napa? Sampeyan arek mah gandrung napa tadi? Sinom. Nggih. Jenengan ajeng gandrung? Oh, jelas. Jenengan ora ngerti aku nang ngendi kok piye. Kowe ngerti ra iki, Pak? Iki ono adegan lucune ra diperhatikan penonton. Apa? Ini. Oh, jelas. Iki kok ndatangan go dikopiok barang ngene iki men. Lah wis semene ngono. Ayo ya, kowe. Ayo. Kowe mikir arep tok kapake kok tok obah-obahke. Mboten ten napa-napake, Pak. Mengko ten iki sini-sini ini napa ngono to. Ayo, sinom napa-napa? Sinom. Sinom Parijodo. Aku kok doyak ya. Waduh. Ya, Mas. Nek gandrungan ki oyak-oyakan. Oyakan, Mas. Nek kecekel gajulun drase. Lah piye to? Lu kurang ajar banget kok to. Nek gandrung ki ya to. Eh, iki wong ra ngerokok kon ngoyak kowe iki. Ya ora apa-apa to. Ndak ono wong kok njek kecekel barang lho. Seneng nek kowe kecekel. Nek iso nyekel aku kok tak nehi hadiah wis. Ayo, ora aku sanggup lah. Siap. Ya tenan lho ya. Aku meneng lah ya apa mlayu. Nggih manut wong sing dawuh nggih jenengan kok. Langsung wae Mas Rasanda tak pikir-pikir kok ngerti suarane langsung tubruk wae ben. Ya. Kok nek klaren nubruk bupras lho. Ah saya entuke Mas, pokoknya ora masalah. Kok nek bupras muni aku prasti wis ben. Ya, monggo Mas. Mama nesmu kangu sindene gerong jiwa. Wis meneng kowe iki bengkok sing bergerak men tatin. Tatine to men anu jenenge iki Sriune karo Wiratmaya. Nggih. Ha sepuh kula ajeng kula gandrunge sepuh mriku ya, Pak. Apa? Sepuh Mbak Tatin ya, Pak. Ora apa-apa. Mboten napa nggih? Ora apa. Nek ora apa-apa ngono iki wis umum ya. Oh. Tua sing wedoki wis umum. Kang Mas. Oh, bodi ajeng Sriune. Hebat. Iya. Kenapa pancen dengan menikah kapang kalian kulo toh Kang Mas? Wis suwe nggon ku ngenteni prasasat kumambanging watu item sileming palwa gabus yayi. Aduh wah. Kang Mas, pancen dengan kok kados mengaten menika kados pundi ta? Kulo dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Padha. Kok Kang Mas madhepe mriki? Anak aku cara Wiratmaya Sri Uneng muni-muni ngono aku dadamu sik endi. Wah bahaya, Pak. Iki Wirat kayane urung umur. Panjenengan pengen ngertos dada kula? Ora. Kepiye kuwi? Lah kok wedi? Ya katik. Panjenengan mboten sah asrih lah kula nika. Iki bojone padha to, Pak? Ya bojone Sriune karo Wiratmaya. Lah kula menika rak nggih garawanipun panjenengan to Kang Mas, kok dadak lingsem lho. Nek pengen dumuk ya nggih ndang nyek. Lah aku nek mentok nang kene wae ngene iki ya kepiye? Aku dumuk ning liyane dodo ya. Lah panjenengan pengen napa? Mang dumuk. Ayo gandengan wae. Wah. Oh gandengan ya. Goleki tanganku sing endi? Ayo. Kok modar ya.
Eh, iki sing njaluk sampean dhewe gandrung lho, bareng digandrung malah mutar. Jajal tanganku tak atungke, jenengan goleki ya. Sing endi? Kang Mas. Aduh, aku durung sepiro. Oh, dereng sepiro. Sak durunge kowe ngathong aku wis ngathong ket, Mas. Kang Mas panjenengan kok tangane kok ndredeg niku pengen kenapa ta? Aku ndredeg mergo. Lho sinten sing ngomong durung tau empun kok. Lho, mbok tau gandeng ngoten lho, Pak, maksud e. Durung tau pripun, Mas? Dipun lajengaken riyen Kang Mas. Roro apa Kang Si coba aku tak mireng suaramu kaya ngopo kanggo nom kanggo nambani rasa kangen ing atiku yayi. Napa panjenengan kapangalian kula tekan Mas? Iya. Sak derengipun kula nembang. Iya. Kula pengen takon. Takon opo? Nyuwun pirsa. Apa to? Ketoprak. Kang bojone nek ora apa-apa ora. Ya ora kok tata kramane wong wedok ora ngene iki. Sajenengipun kula badhe nyekar, kula nyuwun pirsa rumiyin Kang. Nggih, kula nyuwun pirsa rumiyin. Panjenengan nek dados bojo kalih kula niku pengen duwe anak pira? Eh, jane nek loro wae rasa okeh-okeh. Kabeh iki kabeh. Kok meng loro tekan, Mas? Ora kabeh. Loro wae. Loro? Lha ngoteni angel kok. Pengen loro lanang karo wedok? Iya, ben komplit. Amin nggih, Mas. Nggih. Iya, iki piye iya. Terus sampe tekan ngendi mau Kang Mas? Tartangku. Tarang. Diamon kok keramik. Ayo maksudnya sing wedok digeprok kaya keramik. Napa niki keramik? Mboten kok niki. Sik diajeng. Injih Kang Mas, mampir wonten pundi? Ning daleme Pak Katir. Oh nggih, menika wonten napa? Iki ana adicara merti dusun. Terus? Ketoprak apa pranata cara? Aku dijak mampir lho. Oh ayo, kita berkembang pikirane dhek berkembang. Ya. Yeah. Ketoprak Wiratmaya karo Sri Uning kok mampir nih Pak Katir iki? Katanya Pak Katir wis tuwa banget sak iki. Ayo. Monggo Kang Mas. Iya. Tuku mendi, Pak? Lu mampatan po. Thank you.
kaya-kaya dina iki pun okay. Kakang bakal ngangayi wajib ya kuwi mbrasta kraman ana ing praja Bojonegoro yayi. Wah. Mula siliramu bakal tak tinggal ana ing taman sari kene. Ampun to Kang Mas, lah kula nek ditinggal terus kula kepripun? Dikancani para abdi kang ana ing taman kene, siliramu arep seneng-seneng monggo yayi. Boten kula boten purun. Binek kowe iku kudu ngepaske ro adegane tindisone tak ajari. Ki mau dialog wis dialog cara Jawa Timur, diajeng. Pun kakang bakal budal marang Bojonegoro mbrasta taman. Kowe langsung wedokan Jawa Timur iki kenes. Kang Mas, menapa mboten prayogi panjenengan lenggah rumiyin ta Kang Mas? Nono. Kadane dhuwur ngono. Heeh. Menapa mboten prayogi ta Kang Mas nek panjenengan menika? Hah? Lho niki Sri Kandi, Pak. Lah piye to? Ora e. Ora. Kaya wong tetek. Maksudnya tetek piye? Kulino tetek ya? Dalange kulino tetek. Aja ngono iki penduwure awake dhewe. Ah, mudah ora. Sopo? Iki Pak Dalang iki. Endi? Iki salon. Kowe kleru le mengo. Iki salon kok Pak Dalang. Pak Dalang kan kaya salon kok. Ireng. Mula sliramu bakal tak tinggal pun kakang bakal ngayi wajib yayi. Banjur kula kepripun tuh Kang Mas nek panjenengan menika kesah? Tindak. Tindak. Terus kula kepripun? Kowe ning omah wae. Kula tumut. Aja. Lah kenging menapa? Pokoke wong lanang. Aja weru-weru. Akeh wong lanang senajan akeh wong lanang ning ati kula tetep kalian panjenengan lho Kang Mas. Aduh yayi adikku wong ayu. Aduh. Pripun Kang Mas kula tumut nggih? Nggih Kang Mas. Tak cekel terus lho iki. Aja melu ya melu. Ning durung wancine melu. Lah terus kula melune benjang napa? Sesuk rejeb ya. Kok dadak enteni sok rejeb to Kang Mas? Lah aku iki ditinggal sedina wae rasane kaya setahun lho Mas. Waduh nek suwe banget. Lah yo aku lagi pengen karo panjenengan lho. Ayo tak bacotke tembange ya Yayi. Nggih Kang Mas. Teman kowe nggon jari tangane Wiratmaya karo Wiratmaya dikipatke Wiratmaya melayu ben kowe tekan ndi nengke wae Wiratmaya. Mesti aku tindak diajeng tek grobyak. Jajrak tobong. Pripun to Kang Mas, kok ampun kesusahan. Ora. Aku bakal ngayi wajib kowe ana ing taman kene Yayi. Kula mboten purun kula tumut to Kang Mas. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Sebab pun kakang bakal ngayi wajib ana ing perang gedhe, mengko ndak sirian kesanja baya Yayi. Jenengan asing ngawe Yayi kewajiban apa areng golek wong wedok liya? Ngayi kewajiban. Kewajiban apa? Kewajiban ngayi perang gedhe. Ah ngapusi maling napa yo golek wedokan to? Ora, pun kakang tresno marang siramu Yayi. Jenengan saged dicepet. Ora iso. Janjine dicepet. Pokoknya pun kakang bakal ngayai wajib. Wis, ora iso. Aku pamit ya. Tok. Ngandura. Tok dede tanda. Eh, toprak bubar. Tobongnya ambruk. Kaya, Mas. Senengan kaya melayu tenan lho, media mangi dalange kon melayu kaya melayu tenan. Lah, anu bruk tenan kaya ngawur lho.
Iki nek tak goceki mau wis jomplang kok. Aku wis krasa mulakit mau wis ngene ngandel ora. Totalitas, tapi totalitas ya Mas ya iso mlayu tenan ya najan to nubruk. Ning ora apa totalitas. Sing ora mboten. Pripun? Enten sing sakit mboten? Mboten. Lha niku pun biasa. Biasa. Biasa nabrak. Nggih. Kurang ajar kaya. Biasa nabrak. Lha iki saestu kok, Pak? Lah nggih. Nggih. Nggih, monggo. Iki dum-duman anu hasil karcis untuk prak. Iya, iya, iya. Eh, nyaki Mas apa Mas Jap? Alon-alon sih ndak nabrak. Ora apa-apa. Lah tambane nggo. Hasil karcis nggih sesuk main meleh. Nggih. Sesuk dapukane sing supaya ora nabrak niku sampean didapuk watu. Nggih. Pun teng riku mbegegek meneng mawon. Matur suwun. Matur suwun, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, menjang sanes pedal pinanggih malih. Nggih. Sesuk kula teng Tulungagung, mriku napa? Waduh. Mboten, Pak. Tebih, Pak. Napa? Tebih. Wah, mboten napa-napa nak ajek kesasar. Ya ora karo bapake. Ayo, Mbok. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun. Nggih, sami-sami, Mas. Nggih, mikir balekke, mikir balekke. Apa Pardigowo. Oh, langsung sikile duncal-uncalke mono riku. Aku kok enggak terima honor ketoprak. Hah? Honor ketoprak. Honor apa? Ketoprak. Arep entuk honor ya sak ngarepmu, arep ora entuk honor sak ngarep. Lah Mas Fajar oleh dum-duman lho. Ya, gelem 50 ra gelem ya minggat ana. Rahasia iso karo dhuwit. 50 ya mayan kena nggo tuku nguyah. Ayo nggo nguyah. Nggo kuwi tukoke uyah. Terus kowe ya so ember sing gedhe kae tok nei banyu anget, biuk uyah terus tok nggo kungkum. Terus digoreng. Engko ora meduk ae lho. Padake ingkung. Ingkung semono terus dirayah. Iki piye wis? Ayo ora kok iki ana pamundhutan, Lin. Ya diaturke sisan, ya. Gampang iki saka Pak Camat bangun tapan. Ya. Napa? Gugur gunung. Ora kur. Ora 50 ekor. Ya. Dewe. Ae dewe kok ya tanggung jawab. Nek arek kur ya 50 bali ngene. Ah terus? Aku linggo kono engko kur ning 50 bali. Lah kan 50 le bayaran ketoprak. Ah sing ngakon ketoprak sapa? Pak Jep. Ah jaluk pacar, Pak. Eh, jar ndi mau? Aku rong mbok kei lho, Mas. Ayo ora krungu, Dek. Iya. Enggak peduli ya, wis. Enggak peduli wong ya ora weruh kowe kok. Dek ora weruh kowe, Dek wis ora isin wong ora weruh wong-wong. Iya, ora apa-apa. Iya dibawani Pak Fauzan kok, Camat Bangun Tapan. Iya, Bapak Camat, monggo. Ben Atatin men kluap-klaup dhewe. Iya. Iya. Monggo. Bawani napa langsung? Langsung. Bawani. Langsung. Yo, monggo, yo.
Wes gak bali nang nggonmu. Siap. Di ngremi neh. Apa ne? Ndoke men netes. Aku ora ndendok lho. Sing ndendok iki jenengan kuwi. Oh, lho ora. Pancen omongane wis ora ana batas-batas. Waton tratru-tratru ora. Iya. Anggepe wong mayang kok nggowo ndok. Mewo-ewoi. Iya, ya pancen bener kaya mak. Iya. Ane ya piye ya. Tetep ngleleng wong wedok karo wong lanang. Ayo. Pamundutan selanjutnya Rizky Konveksi. Yo saka Gatak Mbangun Arjo nyuwun Grajakan Banyuwangi. Yo. Diaturake Mbak Ayu Purwalestari monggo. Yo Grajakan Banyuwangi. Saka Rizky Konveksi. Yo. Ayo Mbok Perenjak. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nah? Sugeng dalu. Omongane kaya kaya pasangane Basio jaman sono. Sugeng dalu, Pak. Awong jalo wedang dilerke ya salah. Apa temen ngelerke kok ning meja? Wedang kok diler. Ah iya. Iya wangun nih bocah iki. Heeh. Sesuk nek ana masih ana nek digathukke gayeng tok. Iya. Digathukke. Hah? Maksudnya di anu pasangke ngono lho ora kok digathukke. Iya. Nek gathukke ya ora apik dadine. Ha iya. Iya, Mbak. Nggih. Dibawani anu apa jenenge iki? Napa? Apa to jenenge? Nah, gelang alit. Oh iya. Karena aku tiba ke Grajakan. Ya. Senani Mbok Perenjak. Kok Mbok Perenjak to? Nah, omonganmu iki persis e. Mbok sing dikasete Basio ora ngerti-ngerti. Ora rame to. Apa tuman wong jeneng wong katuwake cemara. Rong uwit. Mangga. Nenang
mboten, Pak. Kaget ya aku. Tanganku iso obah dhewe ngene. Pripun le obah? Ngene. Nyak obah dhewe ngeten iku nggih. Nggih. Nyak obah dhewe. Heeh. Oh. Angki sok mangkel aku. Lawan sini ubah kok ubah dhewe. Iya. Pianyu. Wangi. Lor lan kidul Lor lan kidul halas angka kang kalim ya Thank you.
Wireless wae. Sing ora nganggo apa jeneng kabel kuwi dadi mik ra nganggo kabel. Nek ya wagu ya mesti ya. Ha ya ora kok ya. Lah wagune nggen pundi? Kaya ana ora ana sambunge ro amplifier ngono lho. Heeh, mosok mik kok ora nganggo kabel ya. Ora ketang sithik-sithik ah. Niki kedawan kabele. Heeh, nrimpet senengane. Nggih. Berarti mboten dawa nggih. Ora. Wis tak gamping kok wingi. Ngan brodol. Ayo. Lu kok kabel kok brodol. Kabel iki rak gedhe, iki jrone cilik-cilik iki lho, Nak. Oh, radong e. Kabel kae suweken rak jrone cilik-cilik oke banget kae. Heeh. Ngono. Yo. Lungguh ring pas. Gawe suwuk dhuwur. Ideku lho men. Oh nggih. Ditampa ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa. Lah iya. Ya wis. Eh nggon ending mau lho. Entek-entekan. Dadi ketokne nganu ngrok. Iya. Nggih. Hmm?
Nek pontek ten dhuwur. Nginggil, Mas Teh. Maksude nek wis entek? Lah jauh jen ten dhuwur. Entek-entekan iki nang dhuwur. Nanone nano ne nanana ono ora kok. Nek dereng entek. Ya wis nang isor wae. Pokoke engko entek pindah dhuwur. Ha iya. Njur. Miki sampun. Wis, wis. Pun bareng. Ya. Miki wae grajakan to, Pak? Heeh, apik tenan grajakan bae. Apik. Apik tenan nggih. Hah? Apik nggih. Apik iringane dasare ya rampak. Nggih, sing ngendang nggih, jos to. Sing ngendang ya apik. Wis tak terima ya. Nggih, pun bareng. Ya. Miki wae kula gumrajas lho. Apa? Nggih. Kaya ora nggawa anduk. Mboten nggih. Waduh. Kula goleki nggih. Eh? Kula goleki riyen nggih. Apane? Anduke. Eh. Lah iya digoleki sik kana. Nggih, pun bareng. Ya. Dan wis dalange pait. Wong sing dedaklan kuwi iki aku kok kowe dadi sing munek kowe. Aku wis apal kok. Napa? Ayo kuwi ming pamit pamit ming arep njaluk sangu kok. Lah nggih kula rek murid. Maksude? Lah murid jenengan. Heeh, terus? Dadi kula nggih nyonto. Oh, ayo untung sing tak jaluki gurune. Dadi wis apal upama wong liya rak ya dedel duel. Iya, ya ora apa-apa. Iki jane isih ana, Nak. Iya, 150. Apik engko awake dhewe to, Nak. Ha iya. Ya wis ben ora apa-apa. Heeh. Ayo dibacutke dhisik ceritane. Ya, engko gara-gara iso disambung meneh. Ya, ayo, Mak. Ya. Kadang kala ana sing dipenemu nek Elisa iki apike nembang podang kuning. Kuwi salah, anggapan seperti itu salah. Elisa itu nembang apa-apa kuwi apik, terus ya. Saya gelem ngetokke nek panjenengane kuwi kersa nembang cara kuna kaya ta ancancales gong reng ngomongi sing apik kawitane ngomong apik kok mesti tok plesetke ora maksude tembang-tembang cara kuna ta sinom parijata uner kambang micil ketoprak lan sak piturute terus kuwi kabeh iso ngono wae saya moncer ya gentenan, gentenan ndak ungkur adil. Ayo iki genti sing, Mbak. Sing urung nyekar mau ya, terus oke sing urung nyekar. Mbak Tiwi coba. Ya. Neng kono wae rasa ngadeg-ngadegan. Ser. Yo. Are nembang apa? Klasik. Klasik. Oh, ajar klasik ora ming sekonyong-konyong koder. Rujak jeruk nggih. Hah? Rujak. Rujak jeruk? Nggih. Oke, cocok ya ini iki. Ngadang neng tengah lawang. Apa cakepane terserah kowe. Sikro kang bolotumin. Kok njur suluk ora. Terus taso rawi yoga wiluga yoga kaya buta. Ayo Mbak, monggo.
apa kang tok kandangi apa tuh? Cakapannya apa? Ambo ben wis terserah. Mugi ta tiap jampi rujake itu matil pokoknya. Ngelmu itu iku kelakone dengan sendirinya
Tegesekas tegesekas kasidi Setia putia pangagesitur angkara. Langsung subuh wae. Ora usah nganggo kibar-kibaran. Awal masane gendera apa berkibar? Ayo. Ayo Gong, ganti kowe Gong. Ganti asu aku. Tak nembang aku ya. Ya. Sing ngurung sapa iki? Oh iki sing ngurung ning Kari Mbak Agnes. Nah, iki nek dienggo Gong mesti apik. Heeh. Mergo wis dedeg piadeke cendhi bunder. Mang arep dienggo Gong mesti apik. Ha iya. Cocok lu tembel. Heeh. Ya. Ngaturke tembang apa? Nganu tau apa jenenge iki Sinom Grandel tibake Mbang Rawe. Oh iya. Iya maju. Agnes maju. Berdiri ayo. Mbang Rawe nek ora dijogeti ra penak. Ya, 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 men dinggo seger-seger. Carane wong mlaku ketiga ngerak agak-agak. Ayo, Nes. Ora usah susah. Ayo. Pripun, Pak? Ayo gek ngadeng nang arep ya. Maju napa? Maju. Maju-maju ya, cantik. Mundur-mundur ta, eh? Ya nek do linggo. Aku dewek lara sikile. Abuh. Heeh. Sama mau gedegling. Sing bakoh sikile ki meng kowe. Ha iya. Tekane ala. Wong gedhe-gedhe sikilmu ki. Kayak car. Yo gawe ora apa-apa. Ah. Kok kaya kabotan lek arek ngadeke kok kaya kabotan ki mbok disude. Nggih, menjang kula suntike. Senenge ra jamak-jamak sing rebab kaya entuk dolanan. Nanti ning golingku wis ora temot. Kan joget. Semangga. Bawa. Heeh. Sinom Grande. Oh.
upama munduta upama munduta pop mi rok mi kok rok mi kok pop mi rok mi ibarat wong numpak perahu ini ngapa ya reng? Bu aku ngomong dewe ya warang lumampah tanpa pedal wala ing madyane ora iso rasa ing madyane gong kucing kok oh, pikirane meh main terus lah temah kunjing anggen jong ning pakulingan ayo di kedrenge boten dikancani Pak apa boten dikancani kancani sapa Pak Wahyu. Ayo cocok. Cocok, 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 cocok. Oh piye, kancaku nek kon iringan improvisasi ra awet aja dulu le lulu luling, dulu le lulu luling. Ya, ayo Wahyu, Wahyu, Wahyu. Ben rata, Pak. Ben rata. Sithik edang sithik gedang lipete ro sithik edang waton rata. Sithik edang sithik gethuk sithik edang waton blenduk ayo ayo Wahyu ayo jumeneng wae engko nek tiru Agnes sapa ngerti kok iso joget ngungkuli Agnes wah apa bojomu ora betah nang omah anggere wae lalu ngopo Pak ora arep oleh joget tamu ayo ape lho ning gang nek tandu-tandu tong-tong-tong iki ora tonton-tonton magu wong wedok kok tonton-tonton kok sik obah kok sirah wis lah Pak apa malah do diwi-diwitan ora padha-padha lemu kok diwi-diwi yo gedroke monggo damai dados kok damai dados yo dadi urung dadi begitu gamelan muni ndeng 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 ini nanti ngono ya tampilkan bingung ya Pak lihat apa lihat obah bingung ayo kaya nang ngomah biasa nih kaya wae obah biasa ini ajeng bareng napa gentenan bareng ya pokoknya sing anu sing berlawanan nek bareng kok ora berlawanan teneh padha wae. Upamane ngene iki atur. Ngene iki nek padha wae. Ha iya. Yo.
Kudu sing berlawanan yo. Ayo. Gasmu. Kowe kok meng kaya pitik arep dering ae. Aku isane ndase, Mas. Hah? Coba isane ndase. Yakin? Sing obah ndase tok kowe wis trima. Yo, bae ni. Ben bae aura tekan jam 3 nek urung wayu urung gerak aku urung seneng. Ya, ya ben-ben ajar nek ora ditempuk ngono ki ndak. Ora ketang dunek-uneke bojone kowe iki ngopo Ibu ana ngono ae. Ya mangga. Ganti gerakan bentado. Ora le mubeng ora kebanget.
Pokeyu. Nake joget kok suara kendang iki iso ngebawa awakmu dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Anggris menjiwai karo kendang kok. Lho, arep liwat endi main kowe? Oh, entuk saweran. Wah, lumayan. Ming megolmu kok nengen terus ta iki. Aku lho tau karo ngiwae. Sesuk neh, Pak. Heeh. Mbong apa? Piye? Setahun gas. Piye? Setahun gas. Ya latihan per tahun ya Pak Angel. Oh iya. Angel Pak Leba. Apa? Ora kowe kulino nengen kowe iki. Iya. Kan opo-opo wis saka tenan. Tonton, mesti ngene iki lho. Tonton. Nggih. Kok ora tau ndono ngono lho. Oh, mula anake wedok kabeh. Ya anak-anak ora ana hubungane karo kok senengane. Omong waton trekap-trekap sak penake. Kok ping telu to iki mau, Pak? Heh? Banget. Apa? Suwe banget. Apane? Nembang suwe banget. Ping telu to iki mau. Piye? Ora sida dik wis. Ping telu ah. Aku kok ora ping kok kok bengok-bengok. Piye? Ayo. Ayo ora apa-apa kok ya. Mer. Pise. Kampleng kowe. Eh, aja. Iki kowe tak jasone negara Ngamarta. Omong karo punden Pandhawa, nek kowe arep mbangun desa, syaraté kudu kowe nyuwun syarat ditumbali getihe Werkudara, ngono ya. Gelem patonyo. Gong ora ngawur lho Gong. Dadi napa mau diajar iki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Kuwi Bathara Guru wis ora urusan.
Engko ngecek ngono e. Karo bapak sia-sia e, ya. Aku kok tak jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok ngerti piye? Ya ngerti aku iki wong waras ya ora. Ngono nganti tak tutke ra gelem muni ngono, dicen ora larak ning jopo gebuk iki. Ben Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Menek nganti wis ta, ya. Sago ora. Aku piye, Gajul? Gajul? Iya, sago. Nah, beres iki anggere ngapusi. Titen ana ya ajar dhewe kowe. Janing yaning kaloka. Mangga.